Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman semuanya. Selamat hari ini. Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat walafiat. Oke teman-teman, ini mama mau ke rumahnya maknya, jemput maknya, ngampiri maknya karena hari ini mama mau belanja ke warungnya Mak Damis. Oke teman-teman, kita jemput maknya dulu ya. Ini agak kesiangan, tadi tuh ditelepon maknya. Kita bersih-bersih sampai kesiangan. Karena kemarin kita cuabek ya bang ya. Ini kita sudah sampai di rumahnya maknya. Itu siapa yuk? Aris. Iya. Haris ya, bukan kayaknya. Kita jemput maknya ya teman-teman ya, bukan bang. Aduh, lapar perutnya. Oh iya. Assalamualaikum. Mbak Sami roh dede. Sapan. Bulan 9. Iya. Nah, naik kembar tak pakai siji. Lah, aku iya. Oh, satu tok. Naik kembar pakai siji. Nopal. Salim. Wis mandi porong. Tuh. mesti guyu di Salim. Duh, tangannya ditokno tapi isin. Alah, delok. Delok seganteng di seganteng delok. Wis mandi porong. Wis mandi porong. Wis. Bohong 200. Sesadhe tak gawane ya. Mbak. Oh, tenan lo ya. Tenan lo. Tenan lo ya. Janji, ngene, janji harus ditepati, oke? Oke, jadi apa? Yaya nggak WDW. Oke, deal ya, gowo. Ayo mak, gih. Kalau kali Aldi ya, mak. Lah Mas Bro neng kene, tidak kayak Rono. Rono. Lah ya aku tambah Aldi. Ayo ngaris ibu buka porong. Lah. Paham ngeceng apa nanti gue jadi apa bang Jo? Maknya naik motor teman-teman. Mas Dewi kok berbeda ada 12 mantuk. Apa apa? Muni apa? Iya. Mobil ini kono. Apa? Engko tak tebas nyawa jajan tak titip nomaknya yo. Apa? Ya. Ramang. Oke. Ya, oke. Engko ditubasno, oke? Titip maknya engko ya. Ya, karo es. Ya, oke, makasih. Ya, bakso karo es. Ya, dadah. Oke. Sampeyan mama nek dhewe putu nreceli ora iki. Ya engko ditumbasno. Bakso karo es, oke. Ayo Mbak Sami. Jalukane mak kaya. Ya, sama-sama Le. Dadah. Oh, alah ya. Ngene iki lho sing mare ngangeni ngono iki. Mama Hawi. Iso omongane iki ora cetha, Mak. Ya wes oke teman-teman, sampai jumpa lagi di warung Mak Damis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 2000 years later. Sepi, kita sudah sampai di warungnya Mak Damis. Yuk teman-teman kita serbu saja. Assalamualaikum Pak, saya mau borong.
nyerbu warungnya Mak Damis. Nih warungnya apa? Tumbas. Pak Tumbas. Niki Tumbas meniko. Selamat telah dibuka warungnya. Tumbas anu. Rinso Kunte. Sing jaga. Sing jaga pae, labuke gak popo kula tak borong nggih. Borong borong iki. Tak gawakno tas e mak. Pae ben kualahan. Kualahan ngitung aku. Nek iki perlu iki bendino niki. Oh iya, cuci. Cuci. Bang kita pakai sing apa, Bang? Ini ya, pas habis ya, Bang ya. Iya, Pak. Ini semuanya wis. Nggih. Pak, kula tak borong sokline nggih. Nggih, Bu, monggo dibeleh. Dalem. Heeh, Mak, niki pas kok tugase Abang. Bang jikokno kamu aja. Bang, sampean ki nyuting Aldi ketenan. Tolong yo Al, kok ketenan yo Al. Wis enek bensin barang kok, Mak. Dalem. Ketenan bensin ayo sampean. Yo nek parek rene ketenan bensin. Dengan ketenan bensin. Hai, muga-muga sampean iso gawe pom ini sendiri kecil. Nggih, amin. Ala-ala bateri rambo. Sabun-sabun habisin, Bang. Sabun ya itu. Barokan kanggone Mama Dewi. Kanggone Mama Dewi. Petok aku petok wong sing ngene iki. Seneng kok. Ora bakal ora seneng. Tapi kok ditukoni. Alhamdulillah. Ditata di bawah. Habis tempate. Bingung, bingung. Dalem. Nggih. Pae ben bingung, Mak. Ora tau ngitung piye. Ora gak teko wong. Nggih, kok karek ngitung minyak goreng apa? Minyak goreng, itu minyak goreng. Minta sing adaan plastik mawon. Oh ya, ini Pak, tolong Pak, nggih. Mak gentenan nggih. Alah santai aku keri ae. Minyake Fortun. Nggih. Fortunan niku. Sama garam. Kale. Minyake kale. Lah. Ketok iki jek enek rentengan kok. Rentengan. Niki le, Mak. Soalnya kulo Pak niki Pak so clean ya nek rentengan iku anu karek ngesok mulai Pak sore baita ini lu belanja disian ngerti mulai Pak niku sing so clean lah. Boleh Pak, niku sokline. Aduh, pokoknya dianjurkan ya habis. Iya. Pak, Pak ben bingung. Kita mbak bingung Pak Jable. Tak kon ngitung dhewe. Aduh. Kita sok di sini, Pak gendise kalih kilo. Gendis kalih kilo. Niku setengah nggih. Nggih. Pergi sih Pak, kalih garam niki setunggal. Garam. Poneh Bang. Niki Pak sak renteng. Gude. Gude nggih. Gude cappuccino. Pak en redek iki piro regane? Ngapalno. Ngapalno. Iki oh niki. Nyontor gene nggih. Ala iki gak ngerokok sayange. Oh iya, nanti beli 2 bungkus saja ora apa. Nggih. Sik niki wae enten lare-lare ning gene maknya tak tukokne sing rentengan ya Mak ya. Nggih, top tin. Top tin niku pundi? Nggih, sampean pegang iki top tin. Oh niki top tin. Pak niki Pak. Sak ruwenteng. Met nggih Pak, tak uncalno gak geduk soalnya. Pokoknya iki yo Mak, cah cilik-cilik yo Mak. Pak Amit nggih, Pak.
bebas. Gaya tapi gaya oke lah mas. Oh niki, oke. Okay. Iya. Yeah. Amit pokoknya gak geduk. Lho lho lho. Ibu suri kula aneh bang. Ben bakle ben kula aneh. Iya mak ya. Nggih, okay, sing kulaan, Pak. Oke. Okay. Niki kulaan lho. Niki kulaan di anu Mas e. Nggih. Nah. Dine mak, jajane mak. Sing rentengan namung niki. Alhamdulillah. Oh, mikenas. Oh, nggih. Niki mengke nganggone siji-siji lho, Mak, nggih. Nggih. Cah cilik-cilik. Singko genten, Mak. Jenengan gantung ning omah, Mak. Engko cah cilik-cilik karek ngepekno siji-siji. Dalem. Dadi ajar. Lah nggih. Eh, mboten. Dibagi. Lah nggih, nek mbagi centelno. Ngambil gulane dulu. Nggih. Iya. Sik, ini kita ambil ini. Mau lho sapa jenenge? Nova nggih. Yupi, Mas. Niki. Iki Mas teng niku mau amit. Oh, niki ya. Wis, ora sasak botol iki ae niki. Yupi iki. Oh iya, Yupi. Oh. Niki. Sik, Mak. Iki yo, Mak yo. Apa, Mas? Apa iki yo? Oh, nek iki aku tak nukokno anakku yo, Mak yo. Ruben. Nah. Persiapan gredeg. Persiapan gredeg ya, Pak. Nganu, Pak. Napa jenenge? Persiapan gredeg. Persiapan gredeg. Persiapan gredeg. Gredeg, gredeg, gredeg. Lah jenengan gak anu? Kan Senin mae. Nah, betul. Mungkin nek Senin mae wae aku lho. Pedes. Nggih, pedes. Wes. Niki Pak, apa nih ya Bang? Galon. Duh, galonnya, galonnya. Oh ini aja galonnya, dalam ya. Le mineral lah ya nge. Nah ini kan sak galonnya nge Pak nge. Galonnya bener. Nah. Cocok Bang. Nah. Beli dua. Iya. Nge, on. Wes, sak ikit. Jenengan hitung. Eh, anu mawon nek kaya sampe itu lo baca nek kamu. Aku lagi barang kok ngene hitung baca. Jane anu Pak, enten catetan Pak. Jenengan enten pulpen apa mboten? Enten. Nggih, pulpen mawon. Kok ditulisi ning suwekan kertas nggih. Nah, ini lho. Kita tulis di sini suwekan kertas. Biasane enten pakai notane. Lah niki mawon nggih Pak nggih, tak suwek ngeten nggih. Nah. Bakule sakno, guys. Bakule anyaran. Bakule anyaran. Itu kalau ngene iki ditinggal trimo siji loro 1000. Ditinggal bakule asli. Carane ngitung piye iki aku? Nah, ngeten Pak. Nggih, tak tulisane sik nggih. Miki mi gelas. Mun ada Pak Jaklik sing abang, kresek abang. Nggih. Mak iki mi gelas, Mak. Gelas. Piro, Mak, kabeh? Sing ada sak renteng ngoten mawon tulisane. Kresek abang, Pak. Nek mboten enten nggih kerdus, tak totone ning kerdus. Piro, Mak, iku mi gelas e? Renteng ngoten mawon isine 12 kok nek hargane Mas. Lah ya diitung sik. 1 2 3 4 5. 10. 10. 10 apa piro? 1, 2, 3, 4, 5, 10 ya. Oke, nah ini kami ada nih. Ini sedosa Pak? Sarenteng. 1500, berarti piro 15. Iya. Gude cappuccino. Pokoknya bakal lagi sini, Mam. Gude. Sing tuku. Pinten, Mak. Sarenteng. Lho gude niki pinten kok? Dhe, regane ngene. Nggih, 2500. Nggih, Pak, nggih. Nggih, 2500, santen tulisane, Pak. Sik, Mak, itung sik, Mak. Nggih. Ku nek kleru. 1, 2, 3, 4, 5. Nggih, 2500. Lah gek baru ini, bakul sing tuku dikongkon nulis dhewe. Bakule apian. 2, 3, 4. Niki anu iki kurang setunggal iki. Wes, saeneke. Nah, wis oke. Jenenge apa iki, Mak? Jenenge Mi Boiki.
Boiki 1000 harga. Oh, 1000 nggih. Sik aku nyontoh tulisane. Boiki. Boiki. Boiki nggih, Boiki. Pira mau, Mak? 1000 perentengane. Oh, gak iku pira kabeh? 9 biji. 9. Biji loro. 9000. Iki tulisane top 10 20 biji. Sik iki lho tulisane. Oh ya, top 10. Top 10 regane koyoke 500, Mak. Harga piro kabeh piro? 20. 20. Dua renteng maksudnya. 500 kali 20. 500 yang berarti 10.000. 4 si loro 3 4 5. Iki harga anak-anakane mau beli. Tik tak regane 500, Mang. Apa jenenge tik tak. Mun nek gak pas kok lek damis bingung apa tik tak. Berarti isine 11 wis kalong 1 22. 22. Harganya 500. 500. Lontur biji 11. Ping 22. 10.000 tambah anunya 500 ping 22 pironyo? Terus niki nopo sebelah? Niki 10.000 ngene tulisane nggih Pak Japle. 10.000 sak iki. Ecerane 500. Pun, Mang. Sik, Mak, pira mau? 5.000. 10.000. 10.000 hargane. Ana tulisane. 1 pak 10.000. 11. 11.000 yo nyo. Pun, terus? Pun niku sing anu, Pak. Sing niki Amek. Amek 5.000, eceran 500. Amek. Terus yang panganan apa? 5.000. Terus sip, niki eceran 2.000 ketoke. 1 pak. Kula beli 1 bu. Ora. 2.000 satu. 2.000. Jadi 10. Jenenge apa sik? Jenenge sip. Sip. Pira, Mak? 2.000 kali. 10.000 lek nek 5. Oh. Iki 2.000 sik. Kali 5. Geri juga 2000-an, Ma. Sik alon-alon no. Yo lah yo tak Geri. Geri. Geri Maesa. Geri, piro? 5 dadi 10.000 tulis nalen nah yo. 5 lho Pak. Sik. Piro? 3 sama 2 5. 2000 kuwi siji. Dadi 10.000. 2000 ping 5. Pun iki anu didhewekno panganan soalnya 10.000. Kok mundak mambu panganan. Nggih. Kalau Yupi masih ada. Oh iya, Yupi. Yupi makanan. Yupi hargane. Yupi. Nek mboten nenten regane Pak Japle. Nggih dijejek, Mak. Ketoke 10.000, tapi ya kok sik aja ditutup. Aja. Awangan nanti Bang di scan dulu yang itu ya. Sik, ya, sik. Wis ditanu. Iki jajane engko mundak mampu sabun. Wis. 2 fortun nggih. Heeh. 2 fortun minggir dulu. Fortun. Gula pasir 2 kilo. Nek kurang gede, Pak. Kali 2. Hah? Gula. Yo ini belum dihitung mangke mawon. Gula setengah kilo. Hei, 2 kilo. Ya iku kan setengah kilonan, Mak. Nggih, 2 kilo. Papat. Soale ngitunge barange fortun 2 masuk. Mak jane aja lebokno sik ngenteni Pak Japlek. Ora ndak ya Pak Japlek marai rono ae kok. Gak apa-apa, Pak Japlek golekno kresek kok. 14.000. Empo niki adae empo nenten ae. Pak, setengah kilo niki 14.000. Napa sekilo? Sak kilo. Kilo Pak, ya, Pak. 2 kilo gula. Terus fortuna 2. Nah, terus sek, sek. Berarti 2 kilo pira niki wae? 14.000 lek 18.000 18.000. 18.000. Gak nek tulisane. Sampean nginceng ning nasi Pak anu kosong. Garam. Eh, kaya 2500 Pak ketoke, tapi mbok kok nek salah. Aja sik didelok sik regane seneni mak diam wis. Pak Japlek amoh kok. Ecerane sing enten tulisane garam. Garam. Kulo nek tuku ki ketoke yo 2500 tapi delok sik wong biasa blonjo. Bakule keteteran. Bakule ya. Bakule. Pak e. Anu mlarisi Mak Damis. Nah.
bar seco takon tuku kulkas sing adem enek isine es krim. Iya. Yeah. Oh, nggih, nggih, 3000 berarti nggih. 3000. Mak, Bang, 3000, Bang. Udah. Fortune wae pinten? Fortune wae pinten? Fortune duwe hargane kaya 18.500. Ping loro berarti. Ping loro karek ngitung. 18 ping loro 36 37. 37.000. Oke, penghitungan ringso Jaya 10.000 satu. Ya, Mama, aku nek Jaya gak sing soklin ae. Nggih, mengke niku maknya sing tuku. Ya, wah iya. Loro, telu. Telu sik, Mak. Sik enek sik, papat. Papat. Sik. Papat. Wis 4, soklin 10.004. Sik. 0 lipat 6. So clean. Sing 10.000. 4 nggih. 4. So clean 5.000. 5. Ping papat. Sik mak petang kulo. Dasar padengan. Iki sing tuku pembeline padha karo ngajari sing. Ngajari bapak. Yo maklum pemirsa kan urung tau bakul 25. Kecil. 5.000 kali 5, mak. Sik mak tak tulis grame niki engko tak tinggal lo Pak Japlik ben diwaca. Nah, Mak Damis, tukune niki. Gramen apa, Mak? Niki wau le gramen niki lho, Mak. 425 gram. Soklin yang 5.000, 5. Sik, sik, pirang gram? Pirang gram iki iki lho, Mak. Sepesak telu 245 gram. Niki sing gedhe niku sing cilik, ampun. Wes, sik niki wau pinten kabeh? 5. 5. Dadi 5.000 ping 5 karek ngitung 25. 5.000. Sama dengan 25. Terus niku pinter. Wah, regane ora enek iki. Iki koyoke ceran 1000, Mas. Pak Japlek sing ngetos 1000 nggih. 1 2 3 4 5 6 12. Ya, Mas ya. Dadi 12 ping 1 4. Mak aja ngono, Mak diitung ae, Mak. Engko ndang gak padha isine nggih to. Lah. Kalong. Lho. Iki utuh, Mas. Soklin yang 1000 12 pindho 24. Ya wis, oke. 24 kalih niku. Niku ora ana sejinang. Enggak apa-apa diitung misal. 1 2 3 4 5 6 untung. 1 2 3 4 5 6 padha. Dadi sakmene mek isine 12. 12 5 24 tambah 12. Piro? 24 mek 12 telung piro? 24 karo 12 36. 36. Kali 1000. Kali 1000. Kirane 1000 ketok nggih. Nggih. Sik iki pirang gram? Londoke ning isor 41 gram. Oh niki mari iki kreset mleh, niki lengo soalé. Mengke mambu. 36.000. Gak sedeng Pak Japlek iki. Gak sedeng sing gedhe. Napa nek gak enek kerdus mawon. Nggih. Nah iki Aldi sileki kalkulator mleh. Ini. Oh iya. Anu le mineral. 2 botol ya mang iki jenenge. 2 galon ngono. Nggih. Cetak kula tatakne. Pak le minerale pinten? Niki sak botol pinten? 20 ana tulisane, Mas. Gak. 20 ge. Oke, 20. 20.000 kali 2. 40. Budi Pak kalkulatore wau. Niku niku le Pak. Lah. Kalkulatore dikon meneng munggah. Sing Yupi mboten enten regine. Enten teng kosepan riko mboten enten. Nggih pun mengke mawon. Nggih. Nggih. Nggih jajane apa? Nggih ra usah mah jajane ra. Digoleki rapa kok. Nggih, 15.000 tambah 25.000 tambah 9.000 tambah 10.000 tambah 11.000. Kleru 110. Sorry. Balik. 15.000 tambah 25.000 tambah 9.000 tambah 10.000 tambah 11.000 ditambah 10.000 tambah 5.000 tambah 10.000 tambah 10.000 tambah 37.000 tambah 28.000
tambah 3.000, tambah 40.000, tambah 25.000, tambah 36.000, tambah 40.000. 314.000. Mungkin nek salah kula ditelepon. Salah kesan diapra madam semua. Yo wis. Wes, megal, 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 Mak Dames megal. Siap, siap. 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 Pokoknya kertas, kertas, kertas. Iki kok kejutan, Pak Jamil dodol sekeso untuk 300. Yo, eh. Heeh, wes beno, engko ben dilem. Kok bengi dikai Mak Dames. Wes. Wes bakal iki. Banyak utan, Mak. Monggo, Pak. Niki catetane tak tinggal. Niki mungkin nggih jenengan tak gampangno berarti yo, Mak, yo, Ben. Susu niku dikurangi 400.000. 86.000 susu e. 86.000. Nggih. Bersiap bae boleh nyusui, Mak. Ah iya. Nggih, wis ben kok ben dilem Mak Dames. Aku tak golek rokok. Pip. Nggih. Oh, nggo Pak e nggih. Nih teman-teman ya. Aku ini sampai bingung. gugup mah diserang awake dhewe. Sesuk aku nek blonco tak inceng tah nek pas Pak Japlek dhewean ae. Baru sekali ini beli disuruh nulis sendiri. Yeah. Soalnya Mak Dames pergi guys, enggak ada. Mak Dames kulaan. Nih teman-teman kita gantian itu maknya mau belanja. Ini nanti jajane kita tinggal nih gune maknya. Saya aku tak jiko senggu anak gue mak gini. Engkau tinggum dumo wong angon wes. Terus. Iya, lu tinggal nih mak. Iya. Iki minggu apa leh? Anu setu dengi setu apa macam mau pagi setu kliwon ngat lagi menawa mak. Oh, minggu ngatur. Legi. Oh ya wes. Jadi rezekine malah akeh legi terus. Iya, amin, amin. Besoke legi gitu. Ini nanti buat anak-anak di. Pon-pon iki mawon gak apa-apa. Mampu mangkok. Eh? Ora, iki anu mak, napa plastikan. Nggih. Nanti gulanya untuk Ayi. Oke, ayo. Sabar Pak, sabar Pak, ampun gugup. Lho iki kok kualik ngene. Lah kok diadae mobil lho. Gak ngene lho Mak, aku pengen iso bungkus ngene iki piye to? Eh ngene lho Mak. Oh iya iki iki iki. Nah. Leru Mak. Endi yo Mak? Oh iya. Beatis. Mbak. Borong borong Mbak. Barang aku jeprei de. Apa nek wong nyar ke 86 Pak. 86. Ayo gawe pro kandang sapi. Nek mboten enten susuke nggih sukani permen. Oh enten. Setoke rong kap. Weh, mama borong akeh nggih. Ya. Yang itu jajannya nanti dibagi ning Joho. Pokoke iki secara anu gampang-gampang nggih. Eh, secara adat ngeten wis pokoke sing 50. Nggih, 70. 45. 86. Terima kasih. Laris manis Tanjung Kimpul. Ngene ya, Pak. Nggih. Dene kula matur sembah dhuwur. Nggih. Ngaten nggih, Pak. Bu Dewi nggih. Kula bapak-bapak dikunjungi mriki dilarisi. Oke. Okay. Pemirsa kabeh sing urung larisi, Mak Dames monggo silakan. Monggo silakan. Iya, datang ya. Nggih. Pinggir jalan soale laris-laris laris nggih. Apir ora sami nggih tetep di pinggir jalan. Iya. Terus apa nek iki? Oh, wis enek gambare Mak Dames. Iya. Mantap cangkem iki. Iya. LPG-ne ning ngono sebelah. Oh, LPG teng sebelah. Semoga warungnya Mak Dames bisa berkembang. Wow. Amin. Bisa amin, menjadi toko amin, besar, teman-teman nggih. Syukur-syukur dadi swalayan, Pak nggih. Nah, nggih, wis tak dongakno. Sip. Oke, teman-teman, terima kasih karena ini gantian mau sama maknya belanja. Kita tutup dulu videonya sampai di sini. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Japlek. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih.